Bagio kagem memajukan kepentingan, memajukan kesejahteraan kemajenganipun, kagem kesejahteraanipun masyarakat. Nuhun sewu kagem lembaga LPMD BPD dalam lokasi lokasi MI saperlu panjenengan sedaya samangke derek andum berkatan anduk barokahan ikung ingkang sampun kasediaaken dhateng sedaya masyarakat, sedaya lembaga monggo panjenengasi MI minangka samangke panganduk raja panganduk barokah ingkang sampun kasediaaken. Terus dilih gunungan menika nandhakaken sedaya hasil bumi, hasil bumi ingkang wonten ing Sukomarto, bilih Sukomarto ingkang wiyosipun kirang langkung 18.800 hektar menika nggadahi pinten-pinten potensi sumber daya alam. Wonten sumber daya alam lombok, liar, kubis, sayuran lan sapanunggalanipun. Pawektu soho panenan ingkang tambahi malimpah-limpah, tambahi makanah-kanah, tambahi barokah sehingga saged kangge kebutuhan, saged kangge nyekapi kebetahan pramila sedaya masyarakat ing kulo sedekah pasar kanthi rukun iku komoditas terunggul menika kulolan panjenengan derek sedekah masal monggo samangi ingkang keduman yon rimo disyukuri, sing ora keduman samang mertamu nang bentisan ndak oleh. Insya Allah sedaya keduman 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 para wali-wali kekasih pun Gusti Allah. Oh kowe padha maca apa kowe ya kono RT wah ora ketok tulisane seribu tumpeng bebek saya perlu hikmah, saya perlu derek bentos asem bentos dateng para kekasih pun Gusti Allah, para leluhur, para pejuang, para sepuh kelan panjenengan kanthi dipun lahiraken sedekah iku bebek monggo kelan panjenengan nyuwun barokahipun saking iku barokahipun saking sedekah nika ana meneh sing ora ketok ana penampakan penampakan pocong, ana kuntilanak, ana suster ngesot lan sapa tunggalanipun kreativitas kreativitas bisa berpartisipasi dalam acara gredeg ana warna-warna sing ora ketok bae melu pawe apa meneh sing ketok. Assalamualaikum Pak Yai. Waalaikumsalam monggo santri dipun. Sangat subuhe kamulo badhe pitanget watu panjenengan. Tanglet to nek ngerti tak jawab, nek ora ngerti PR garapan kana wonten tanda tanya. Nggih tanda tanya. Takono. Nggih sing ora genah. Niki filosofi ini nopo niki kok enten grebeg asal muasal grebeg niku pripun Pak? Oh, grebeg. Kok yo enten acara kados mboten menika. Oh, ngono. Mawis tak kandhakake iki sedaya masyarakat asung bektos
asum bekti karo para leluhur, asum bekti karo para kiai, asum bekti karo para wali-wali sing wis gelem merjuangake agamane Gusti Allah nang tratah Sutomarto, sehingga masyarakat bisa dadi wong sing nyembah karo Gusti Allah, bisa adem ayem tentrem atine, gemah ripah loh jinawi masyarakate. Iki kaya ngono. Mula iki saking syukure. Ngono. Maklong ingat nomor setunggal. Nah, terus kula niku njuk paham, niku paham. Ingat nomor kali niku kok ingat. Nah, jenenge nek kula tangetaken. Piye? Ah niki nak ting nopo kok njuk. Tinggunge niku mboten bebek, mboten keri, mboten mirmut. Mboten mboten kebo wonten niku. Siji sensasi. Waduh. Nah, itu nomor pertama sensasi penting. Oke, oke. Saiki kuwi wong-wong kok do ndelok menungso liyane didelok raine, didelok klambine, didelok mobile, mbuh jerone kaya ngopo. Tapi nek iki beda. Senajan sensasi mengku filosofi. Mergo napa? Para kekasihipun Gusti Allah wali-wali sing nang Sutomarto kene iki ngajari karo masyarakat, ngajari karo rakyat ben do bisa cukup ekonomine, ayo do bareng-bareng ngimu bebek dadi iki warisan-warisane para leluhur ben do iso tentrem, iso nyekolahke anake, bisa ngajeki anake do nduwe ekonomi sing halal sing tentrem kuwi nganggo ngimu bebek. Jadi ini bebek itu pancen komoditas, komoditi terbaik untuk desa Sukomarto. Bayar. Mula teng mereka onten kuliner bebek. Ya, kuliner bebek teng sebelah mereka niko monggo sama ke sinten mawon tiko gratis. Iya, ora apa-apa. Monggo menika wonten bebek goreng sak njoge, ana ingkung bebek tapi nggih menika kagem kas RT masing-masing panjenengan sedaya kasuwun samangke. Napa niku survei wonten. Berarti wonten sitan menika sampun wonten stand wonten ana kabeh. Bebek goreng, bebek kocok, bebek bakar, bebek ingkung. Berarti niki angkae nandhane potensi potensi sumber daya alam. Subur, subur tanpa tinandur. Jadi lebih metu jendari. Di pergon masyarakat Sutomarto wis dikene Gusti Allah. Kae lho hasil hasil kekayaan kekayaan desa Sutomarto diantarane ana sing kok cemawis nang kaya ngono kae. Dadi sampe mangkene iki judule utawa tujuane justru dengan adanya acara setoke iki jene kabeh arah nggawe. Tadi ono niku setan-setan niku. Ya orang entek kalkulator entek angkane. Oh saking akeh entek angkane. Nah niki niki kon mboten rampung-rampung niki barisane niku pinten asli. Oh barisan kuwi nek ora kliru meh ana. Niku iku bebek santen niku. Wah ya ora ana sing mirmut. Nek ana sing mirmut dukani karo mantuk Pak RT. Wah bebek kabeh. Kes dipong. Ana plakate halal saka MUI. Jadi ora iso ditiru-tiru. Kok ana ingkung bebek nang liyane Sutomarto mesti palsu. Nggih. Hooh. Kagem nyambut grebeg ing dal punika kados kula pokoke. Alhamdulillah antusias masyarakat, partisipasi masyarakat sak durunge sesasi adoh. Wis do mikir kapan grebege arek gawe apa. Kabeh komplit. Sing adoh-adoh do kundur, sing kok wis matune nang kono dundak.
niki mergo napa kanggung nyengkuyung ana ning grebeg budaya religi bareng-bareng hormat bareng-bareng asumbetos karo para leluhur para sesepuh ingkang sampun sumari niki antusias banget ora ana sing keri RT saka RT 1 tekan RT 17 ana sing absen mangkat kaya RT sedesa saka desa Sukomarto seragame beda-beda ana sing seragame ijo ana seragame kuning ana sing seragame abang ana sing malah iki piambak napa priwet ayo swadaya ora ana bantuan sakiki obroh bupatine iki ora bantu ra apa ya Allah peswadaya kabeh Pak Camat barang kaya meneng nae kelinginane sami kali sinten wah kekeladi Kegiatan-kegiatan ini pun saged lumampah kanthi wicolan sekico dateng sedaya bapak-bapak ibu-ibu panjenengan menikmati Sukomarto asuhan panjenengan sebelah timur makom Simbah Tuan Said Abdurrahman. Alhamdulillah saat menika santri terdiri dari di Desa Sukomarto dalam saking lintu-lintunipun Desa Sukomarto dicatat kita kepet ora neko-neko ora duwe harapan apa-apa ning yekti dadi pelabuhan utawa dadi apa kuwi jenengane pengabdian karo masyarakat ing sasana rinengga tumuju wonten ing sasana toya sapta sumber saperlu sesuci saperlu wudu samangkih kadherekaken para tamu undangan para sepuh bini sepuh bapak camat bapak dan ramil bapak para polsek balas setyo tamu undangan lali panjenengan ngapunten samangkih sareng nyekar
tawasul berdoa wonten ing makam Simbah Tuan Said Abdurrahman sesarengan doakaken sesarengan nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi kanthi wasilah sekar menika Gusti Allah ngijabahi doa hajat kula lan panjenengan masyarakat dipun paringi masyarakat ingkang tentrem masyarakat ingkang adil bahagia sejahtera sing wudu cekap Pak Lurah mawon boten napa-napa ben tak kesuwen. Ya kalau Pak Mangku itu Pak Mangku menika Pak Mangku minangka dados pangabdinipun Bapak Lurah Dalah pamangkunipun budaya religi wonten ing Desa Sukomarto minangka pamangkunipun makam Simbah Tuan Said Abdurrahman. Aja didelok dedege, aja didelok rupane, tapi didelok atine mergo atine ikhlas nderekaken pangabdi dhateng para leluhur, para pahlawan, para sepuh kula lan panjenengan sedaya minangka dados amal ibadah. Nek wong sing wis ikhlas kuwi mesti dongane mandi. Monggo para pamangkune dunipun nderekaken Bapak Lurah sarang-sarang nyekar wonten makam Simbah Tuan Si Abdurrahman. Para rawuh samudayanipun panjenengan rinengga wonten ing lokasi menika nenggo Bapak Lurah dalah para pamangku dalah para sedaya nayaka para tamu undangan instansi terkait Bapak Camat Bapak Damrani Bapak Polsek berdoa sesarengan wonten ing makam Simbah Tuan Si Abdurrahman panjenengan sedaya ingkang tenang panjenengan Thank you.